Bismillahirrahmanirrahim wa arba'atun min nuril qalbi wa nun ja'iun min hadarin wa suhbatus sholihin wa hibbu dzunub al-madiyah wa qasrul amal wa arba'atun de perkara papat iku min nuril qalbi iku setengah saking utawa arba'atun utawi perkara papat min nuril qalbi kang bagian saka cahayane ati utawi ketun jayun ya sami mawon. Ana perkara papat sing terhitung termasuk nuril qalbi cahayane ati. Papat minal khisali sang pira-pira tingkah min nuril qalbi iku kahitung termasuk cahayane ati. Ben aku ben atimu padhang gak budet iku kudu nglakoni barang papat iki. Siji batnun iku weteng jayun kang lesu. Lesune min hadarin krana eling pangeran. Eling nak sing mbok pangan dadi hisab, nak barang haram dadi energi maksiat, nak syubhat yo dadi energi syubhat. Ane mangane aja akeh-akeh. Di ajli tayakudin krana eling krana demi eling, eling terjaga. Tayakud manane terjaga. Wa ta'rubin lan siap-siap. Jadi mangane rapati wareg ben siap-siap nak nglakoni perintah Allah iku enteng. Yo hisabe gendeng. Wasubbatus sholihina lan ngancani wong saleh. Ail khalisina tegese wong kang murni kabeh sing terlepas kabeh mingkuli fasadin saben barang rusak. Masuk hasil wong saleh husnudzon. Bulat-bulat wis husnudzon ya. Wa hifdzun nudumi lan jaga dosa, manane ngeling-eling dosa, ngapalo dosa. Hifdzun manane ngapalo. Kowe ngapalo dosa almadiyati kang wis liwat. Dadi dosamu sing mbok liwat-liwat itu apalo. Om tau pacaran, tau bulan, terus nyayo niat golek duit, khusyuk yo golek simpati, wis ora bener-bener ku apal kok. Mbok ketara nak kowe berdua to. Wah, mbok sopan yo niat ben dihormati wong, apian yo ben disegani wong. Kowe apal semua sisi salahmu apal, engko ora waras dhewe. Wa hifdzunubi an ngapal pira-pira dosa almadiyati kang wis kliwat, bi ayat tadzakar. Gambare ento ngapal sapa wong ha ing adzunub almadiyah, manat bi sertane keteng. Dan gak sok suci, jadi dosa-dosa yang sama sekali waktu apa? Yang zaman kuliah pacaran terus bareng jadi kiai ketengera karwan jadi ekstrim lah kok pinter gue. Orang ekstrim zaman gue cek pacaran kok penak no. Gue yang ngeleng-ngeleng dan nak ngukur Islam gue rapati ekstrim. Masa lalu gue piye bulat tuh. Zaman morok guling bareng jadi kiai tegas. Iya karena lagi waras lah tidak apa. Pondok ora oleh nyekel HP ngene padahal dene boten meh mati. Lho lek kiai ngene ora cocok wong kok lali asal usul. Ora oleh ndok wong wedok fitnah, lha sing gonta-ganti pacar dhisik sapa. Mulane biasa wae urip. Terus kula setengah pokoke urip. Ora usah sok suci, ora usah sok najis biasa. Kumpul sampeyan wong ora jelas, padha ora jelas kumpul sing jelas namung Allah Subhanahu wa taala. Kok wong sing adzahir sing jelas, sing zahir liyane ora jelas. Rokok swargamu ya ora jelas, padha ora jelas penting sungkem ning pangeran sing jelas dadi kawulane pangeran arek datar pangeran. Swarga yo gelem pun rokok. Padha-padha ora ro alamat santai wae. Ya wonten wali tak kok ya nembun rokok piye. Ya biasa. Loro gen rokok, tapi nunjuk roh ibadah Allah piye panase ora kurang mati. Ya ono wali. Lah nek bela jalur wali iku ya monggo. Tapi wong sing keyakinane ngono iku ora bakal mlebu rokok. Tapi nek kowe keyakinan lu dijajal. Jadi kalau dulu di kitab karangane wali top sing alam taro jadi kau ora delok kudrohe pangeran rokok koyo ngono panas kok iso ngelola kehidupan di dalam rokok kondang pangeran jadi nyifati jadi kira wani iki dan namane tak lapor wali ku ben melok daftar iku sing nguji nyali ning kira nopo ya tapi tak angen-angen yo bener wali apa kok ora hebat ning swarga yo hebat
Dari muakan nikmat koyo ngono. Neraka ku ya hebat. Wong koyo ngono diobong kok iso Allah njaga ngono. Mane kabehne wong mukmin iku apik. Mergo kabeh iku kanggo wong mukmin mu ya tanazzalul amru baina kita alamu anna wa ala kulli syai'in. Wong mukmin krungu apa wae iku mau nyakseni, mau dadi ngerti nek Allah ala kulli syai'in. Ono wong mulai cilik sampai nganti tuwa ora sensitif. Santai, sing ora tau mondok men pacaran, ana agama tertindas sithik sensitif ra karuan. Lah yo kekuasaane pangeran, ora usah protes apa? Ora usah protes. Biasa wae to. Biasa wae. Kulo niki bolak-balik kandhani tiyang kudune pondok ngeten-ngeten iki. Lah jenengan nate mondok mboten nate. Agek tak guya-guya sagem putroe pangeran. Apa? Putroe. Biasa wae ora urip biasa. Wa qasrul amali lan kecendheke amal. Maksudnya amal iku ora suwe-suwe, ora usah kakean. Wong urip sugih kowe enak terus wong nurut kabeh. Terus kowe tuwa saleh, anakmu saleh, putumu saleh ora sak bae ngono. Pokoke urip ngene apa? Urip ngono wae. Wa qasrul amali lan nyendak angen hafsu tekse ngendalen amal. Hafsu maknane bui-bui iku menjara nyendak is pokoke wong nak ning penjara kan artinya segalanya terbatas. Kala dawuh sapa Abu Thayyib Manjala sama niati asnafin zada wa sama niatasya. Mante samane wong jala sayu gelem lungguh sapa man sama niati asnafin sertane 8 golongan. Orang yang mau berduduk-duduk maknane bertemanan dengan 5 kelompok zada mengko bakal nambahi ing man zada mengko bakal nambahi ing man sapa Allah sama niata asya yang lalu biro-biro perkara. Manjala sama alafniya zada wa hubat dia. Mante samane wong jala saya lungguh sapa man manasnya sekali biro-biro suka. Zada mengko nambahi iman sapa Allah hubat dia yang seneng. Jadi kowe rezekimu duwe ontel kok menunggu jagungan mbok numpak Ferrari, ben di Ferrari loro kowe malah warobatilan seneng dia ing dalam dunia. Wa man disabari wong jala kalungguh sapa man mal fuqara sertane boro-boro fakir hasil hasil lalu ketimana wa syukur. Warido lan ridho bi ismatillah taala lan bagiane wong taala. Lan iki ana wali senane ning rumah sakit. Mau delok wong ana sing sikile putung, ana sing napase diselang. Wes kowe delok ngono ora syukur. Mulane kena kepen syukur ana rumah sakit ning ICU. Nek kowe wis wong paling sehat sak do. Dadi wong ana wong nafas sing gorokane di bolongi. Kowe ngene iki gagah. Kono dolan di rumah sakit terus. Enak keseringan dagep copet malah repot. Setelah kok ado kan. Wa man desapane wong jalasa lungguh sapa man masultani sertane raja atau penguasa. Aja sering dolane penguasa. Mesti jaga mengko nambe iman sapa Allah al-qaswata ing atas ati wal kibro lan sombong. Iku mesti. Raja ora dolim piye penguasa. Ana kasus sapa wae iku dianggap tangkap adil. Koyo dekne paling bener. Mesti di demo tersinggung, ada hal apa saja dia itu memberi keputusan. Jadi nanti lali nanti ini ku mahkum alih. Nanti jadi ulama itu berat, mesti ulama itu nak suwen itu kayak raja. Kalau nanti mau coba kitab-kitab tasawuf atau kitab fikih atau kitab hikam, ini wonten pepatahnya ten. Innalil ilmi tubyanan katubyanil mal. Seorang lagi, innalil ilmi tubyanan katubyanil mal. Ilmu itu punya tingkat kelanjutannya sendiri. Tujuan lanjut itu ya lanjut barang elek. Katubyanil mal koyok lanjute wong sing duwe duwe. Kalau balen mal, kula apal tek riwayat itu. Innalil ilmi tubyanan katubyanil mal. Ilmu itu di tingkat kelanjutan koyok lanjute wong duwe duwe. Wong duwe, wong duwe kekuasaan, terakhir wong duwe ilmu. Itu potensinya adalah lanjut itu ya lanjut itu gak benar. Misalnya begini ya, saya misalnya sebagai bupati atau gubernur atau presiden punya pelaturan bank masyarakat uang cash misalnya uang tunai ya mungkin niat saya baik, apalagi pas itu saya ikhlas untuk negara tak sumbangkan. Bisa saja ada orang-orang yang kreatif, yang biasa mandiri, yang biasa berpikir jauh, terus berpikir itu udah didik karena melatih masyarakat toma.
Mungkin kalau saya dengan perasaan kekuasaan saya, siapa ngeritik kebijakan saya tangkap. Jadi niatnya baik, tapi kalau sudah tersentuh egonya ditentang itu emosi. Karena punya saltonah, punya apa? Kekuasaan. Nah, itu bahaya. Orang alim lebih bahaya lagi karena institusinya adalah Allah Subhanahu wa taala. Mulane kula termasuk tipikal wong alim mboten nate ngundang ninggali santri meh ra tau. Juara. Oleh bapak Rarawuh ora tersinggung, acara tenggen kula ra karena nanti jadi wong latih. Misalnya gini contoh paling gampang. Kula di murid Ruhin. Ken Senin kene nggonku. Ruhin itu kalau nggak kerja Senin itu keluarganya gak mangan karena dia rezekinya yauman biyaumin, rezekinya mau cukup makan saya. Nah lucunya saya, karena saya ini orang makan, ulama yang makan. Pikiranku Senin mau takjak happy-happy. Mungkin takjak dulu taman, atau takjak ngurusi tamanku. Atau lunga-lunga segera jelas musibati hiburan. Dalam hukum Allah, tentu saya ini melakukan keharaman besar. Mencabut ruhin golek fardu ain, yaitu nafkah keluarga. Tak ajak ke sesuatu yang nazah, yang sifatnya mau bisa. Harusnya saya ini sesadar-sadar itu dosa besar. Menarik seseorang yang dalam konteks fardu ain, yang wajib ain, ke sesuatu yang tidak prinsip. Lucunya karena saya ini kiainya, saya muridnya tersinggung. Murid model apa? Diundang orang tak kewalasan. Ini bahaya sekali. Dan itu potensinya tinggi sekali. Siapa saja yang punya otoritas tinggi. Apa benar gue terima pertemuan partai? Apa mana gue sosialita? Dan gue termasuk. Ya rasa tersinggung nak atau tak tiba. Mereka potensi fikir-fikir ini uripe dindakna gue berdoa. Paham? Iku sirine kena Abu Bakar. Kanjeng Nabi ora wong paling seneng fikir, tapi ora ono tarikh Nabi nimbali Bilal, nimbali Abu Bakar. Orang kelas menengah. Karena Abu Bakar sering rawuh, gak ganggu berdoa. Mergo rezekine aman, apa? Mulane kira ben sering tak timbali kene aku, Gus, teng omah wonten dhuwit sak miliar aman. Silahkan timbali kula setiap saat. ATM bojo kula 200 juta, anak kula 200, kula piyambak 300. Yakin sering tak timbali. Karena saya pasti tidak melakukan hal yang haram. Lha iku padha lho Bang kiai-kiai ngoten. Pancen ra tau ngaji sing ikhlas. Ada santrinya misalnya kerja nyon sewu ning bangunan atau apa saja lah yang penting. Kadang kita kok cung ning desa mono bunga iki sing sifate iku ape digopot digo aksesoris. Padahal santrine iku golekane nyawa. Tapi kiai nang omahe apik pikirane wis aksesoris. Gak entuk diwang. Nah, makanya innalil ilmi duyanan katulyani. Ilmu itu punya tingkat kesesatan kayak sesatnya harta. Kekuasaan juga lebih ngeri lagi. Oh dia itu manusia yang bisa salah, nanti kebijakan diprotes ora terima karena punya otoritas. Dolim lagi. Ada uang sing kancanan penguasa itu tambah atas. Ya coba semua kejadian yang ada di Indonesia di dunia itu kan nggak perlu direaksi. Andikan semua orang punya kesopanan, misalnya. Kita di depan Allah itu mahkum alaih, objek hukum. Gara-gara kita lupa Allah, kita ini seakan-akan subjek hukum, pelaku hukum. Misalnya begini, saya dengan sampean, corong ngake kan Gus Bak kiai ini jenengan. Kalau saya terjebak setan iblis, saya ini nganggap saya ini hakim, saya subjek hukum, saya yang menentukan siapa santri sombong, siapa santri baik. Kalau saya wong sengalali pengiran kancane setan, itu bodoh sekali saya. Harusnya saya sadar, saya ini mahkum alaih, orang yang kena objek hukumnya Allah. Jika saya sadar, saya mulang sampean itu perintahnya Allah. Termasuk aturan perintah saya harus ikhlas. Nah, ana sing goblok yo maklumi, sing goblok yo kersane Allah. Nah, ana sing pinter yo maklumi ku yo kersane Allah. Ana sing sedengan yo kersane Allah. Sehingga saya ini selalu memonitor aku hukumku ning ngarepe Allah ku piye? Wong aku yo mahkum alaih. Allah itu sing ahkamul hakim. Tapi enggak, umumnya kiai, umumnya penguasa, umumnya orang tua. Wong tua ya kadang kurang ajar, nyongkone ning anak itu hakim, subjek hukum. Padahal nanti anak nakal, dia itu sudah kena objek. Rezekine kok haram terus anak nakal. Atau orientasine ndekne ora ning anak, ning kedonyan anak nakal. Kan semuanya dia itu objek juga. Tapi tiap anak nakal, itu anaknya sopo? Ya nakal asal sulit jelas kok tidak. Bapaknya ya ora soleh-soleh banget. Rezekine ya ora halal-halal. Cara istighfar ya ora akeh-akeh. Orang produknya ngono kok malah takut goblok kok orang goblok ya biasa misalnya anak nakal mesti ya Allah Gusti kalau nakal ini kok jinan waris terima
nakal anak kula. Ketoke tesih medium. Terus nakal kula iki. Alhamdulillah terus bengi istighfar. Tolong Gusti dikurangin nakal anak kula niki. Saya ulang lagi, ya, kena kepengen para pangeran. Sadarlah kamu itu makhluk, makhluk itu mahkum oleh orang yang kena objek ketentuannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan hakim yang menentukan subjek. Jadi misalnya kayak aku kiai, mulang sampean, orang ngake ora kiai ini sampean. Tapi saya tetap harus sadar, saya ini juga kena objek hukumnya Om. Jadi misalnya aku wajib mulang, aku kecelok wong alim, wajib mulang, wajib ikhlas. Wajib syafaqah hakai walasi. Minimal tak ekspresikan walasa itu rasanya ngongkon sampai. Karena tadi orang-orang dalam berdoa ini kalau dikongkon nampi dosa tok. Karena dalam konteks nopo. Dan di Indonesia orang rata-rata alumni itu berdoain. Ayo alumni bodoh-bodoh rata-rata konteksnya berdoain. Berdoain di pangan saiki ra ono ditabeh sing wingi. Jamu bojo wingi rombar iki diterusno ndak. Krungu ra kabar setruk wis apik. Kok malah dikongkon mau pertemuan alumni. Kadang hal-hal yang enggak penting. Pertemuan alumni itu urusan penting berdoain ngono. Hadepi masalah gede ora apa-apa, perkara ape bikin seragam. Santri ape konteks berdoain ono pertemuan mau ape nentokno. Seragam piye terus takoki pangeran ke jawab piye. Wong anake loro-loro ditinggal berbagai rapat alumni nentokno. Kewani jadi ketemu pangeran sakon. Tapi kiai kok kula minoritas, kula disalahno kiai. Gus ora ono ikatan alumni, aku kapan ra bingung. Bingungku itu aku nentang yaiku maslahat. Setuju rada goblok dari sebenarnya. Kalau tak omongin, kalau dene ki istihad kok takok aku, ya sakon ya, lha apa kok takok aku. Wong padha ngalime ora usah saling anut. Ribet doang. Tapi orang kayak saya itu tidak perlu banyak, tidak baik. Karena alumni itu ajang silaturahim, ya biasa seperti itu. Mereka ya kena hukumnya Allah sendiri dalam hal baik yang ditulis baik, misalnya konteks silaturahim. Mungkin kayak saya dapat baik, karena saya jarang silaturahim. Tapi nih bab tuhian saya baik, karena dapat tuhian. Yang kok cocokkan neng maksar, poinnya banyak mana. Dan itu fair saja, tidak apa-apa seperti itu. Sementara kue neng dunia aku yakin, aku itu mahkum alam, mau nak adil kue itu yakin, aku itu mahkum. Jika misalnya bojomu wani kue itu disadar. Bojo kok gak setia, orang lanang teko. Apa ning atimu tahu setia? Kowe entuk bojo iku ora nampa takdir, asih matimu kan ra gelem. Lah kowe ra pati gelem iku diekspresen Allah gawe bojomu tukang brontak. Mergo atimu dhewe brontak. Angger bar ora wong ayu nurut bojo kok gak ngono. Bareng mulai Allah gawe bojomu ngamuk-ngamuk. Lah iku kan ekspresi saka atimu. Kok malah bojo ora nurut, ning bojomu itu nurut, ora nurut mergo atimu ngono iku. Lah sampeyan disoteng kabeh kowe pengiran takwane atimu. Eleng kowe ngono. Tobat yo. Apa ora usah tobat? Wis ora usah kok yo baleni meneh. Biasa wae ro. Tapi aku yakin, ayo yakin. Apa yang kita alami sekarang itu kabeh itu cerminan sawah kita. Mane dawuh kanjeng Nabi al-mukmin alal mukmin, al-mukmin mir'atul mukmin. Wong mukmin iku kocone wong mukmin. Kowe kancanan wong liya ikhlas. Lah wong liya yo ikhlas. Kowe kancanan wong tomak, wong liya kowe ya tomak. Ana wali ku jenenge wali atfal, wali sing kok cah cilik. Kancanan sapa ya alami wae kok ora ono apa. Biasa wae ora ono. Ben ora ono. Nah, kancanan wong dewasa ku repot, banyak kepentingan. Kancanan dosen bentuk akses, kancanan pejabat bentuk akses. Ora tau di kanca wali. Kanca wali ngono akses dadi apa? Wali. Pokoke kula eling-eling nggih, pokoke jenengan anak seneng kula eling-eling, kula jenengan teng dunya iku objek mahkum alaih. Nggih, sing dadi hakim, sing tukang nilai namung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ra iso nilai misale santri kok timbali ra teko, santri sesat. Kok kiyaine ra teko ra iso. Iso wae santri manggung berdoain, kowe nyeluk mau urusan sing tidak prinsip. Cara hukumnya Allah kowe sing salah. Paham nggih? Lho soal hukum adat menungso nyalano santri ya keben hukum adat. Tapi kira sama melo-melo. Memang ada desa, ada hukum konsensus pesantrian. Sing disalahno santri ini yang dibalik ini kok ora moro. Oke, itu ben hukum adat seperti itu. Tapi kita tetap anut hukumnya. Oh, iso wae sing salah itu aku. Wong iso wae sing tak celuk iku wong sing dalam konteks nglakoni verdi napa. Lha nek kiai sadar ngono kabeh wis berkah. Padha enak.
Meskipun santri ya ada keyakinan menurut kiai ini wajib. Nah, ini kan kode enak ya kan. Kiainya menjaga konstitusi hukum be Allah. Santri ini karena makomnya santri juga hukum hubungan ini dengan kiai. Sehingga kode api. Bisa itu orang rata-rata kiai itu ngaku hukumnya dewe. Orang ngaku hukumnya pangeran. Semau gue. Sembrono. Sekak wali belas. Angel. Tidak para wali itu menurut angel. Mare ini boy sampai sebagai suami juga geman nganggep dunia ku hakim, gue itu ya mahkum aleh sengkena kita be Allah wa asyiruhun nabil ma'ruf kena ngandani bojomu sing apik. Fa ing karibtumuhunna fa asa antakrahu syai'a wa ja'alallahu fihi khairan katsira. Iso wae watak bojomu sing kira seneng, itu ning watak sing kira seneng itu justru banyak kebaikan. Kalau bojomu cerewet ngamuk kowe ya teh, misalnya teh bojo apa ngamuk itu tonggo, malah repot. Yo tar, beda bojo wayu senengane jaluk duit, kowe ya apa? Misalnya jaluk lanangan dia, malah kadut wong liya, kira-kira yang dijaluk iku ya, alhamdulillah kok jaluk lanangan dia malah koyok, yo semua disyukuri yo, kok malah protes, jaluk jaluk duit, dan terus dia nantang, yo tak jaluk wong liya, bojomu yo goblok kok orang pinter ngene. Bos sabar ngaji iki pinter ya ora apa. Kelas rasa seneng nang ngaji wong itu. Bahaya nek kula nerangno ngene. Godene pinter malah repot. Sanggepe apik kabeh. Wah gak maksiat tuh apik, kabeh ono hikmah. Waman disapane wong jalak salugo sepeman manisa setane pira-pira wedok. Wong sering jagoan mbek wedok. Bisa ada bakal nampi iku iman sapa wa jalak goblok. Wasyawata lan syahwat. Ya goblok tenan. Lah piye ngape perang pikirane lipstik, ana negara Indonesia gaduh ngene pikirane shopping, fashion, dadi geblek ya wah. Dadi geblek. Wa man disapane wong jala salugo semen maksibiane sertane cacile istiadah mengko tambah sapa menan lagi saking barang sira penting. Sepen baca cile orientasine dolan. Lan akeh wong tua iso game. Lah baturi anake main HP game, akhire bapake katut. Lan saiki akeh wong tua pinter main game. Dadi anake ndelok game nangis. Blok game. Bapak batu itu kok asik tertarik. Para anak ibar, bapak itu terus. Itu waman jalan sama asiknya dan istata beda lah. Kalau sering rompet tuh, kalau tulan mulai, oh ini Gus main game api. Warga doa anak ibar bapak itu. Allah karim ya Allah. Itu di waman jalan sama asiknya istata minal lahwi. Waman disapane wong jala saiku lungguh sapa man ma'al fusaki sertane pira-pira fase. Istada mongko tambah sapa man minal jaroati saking wani, jaroah wani. Wani sing kemelindi alal dunubi ing atase nglakoni dosa wa taswifit taubat lan nunda-nunda tobat. Wong kanyaran fase ku nambahi wani nglakoni dosa. Niku nyata. Itu saya pernah baca di salah satu Tarikhul Umam, sejarah beberapa umat itu. Ada orang itu pernah menzina dari semua suku di dunia. Gara-gara dia ketemu orang, aku serasa orang wedok satu dari berbagai suku. Itu kompetisi supaya yang dirasakan lebih banyak. Akhirnya katut seperti itu. Itu artinya kancanan fasik, dia nambahi fasik. Karena pasti kompetisinya juga urusan hal-hal singkat. Coba, sekarang sampai hitung saja. Ada orang mati karena oplosan itu sebenarnya orang-orang waras. Gara-gara kancanan fasik warasnya hilang. Waktu wani kok bertus. Sitok nantang. Aku bertus bebegon wae. Ujung-ujungnya mergo tantang. Jadi karena komunitasnya orang fasik tantangan akhirnya terus jadi oplosan. Dulu kan enggak karena nafsu mabuknya, karena sentimen ego ya. Ego enggak mau kalah ya sama apa? Peminum yang banyak, pezina itu juga banyak. Dia sebagai lelaki mungkin cukup secara kejiwaan biologisnya zina sama orang satu. Tapi gara-gara banyak komunitas pezina. Orang rasa wong Cina tuh, orang rasa wong India, akhirnya termotivasi untuk merasakan semua. Itu bahaya, makanya oleh kanjaran fasik teman-teman. Pasti seleranya itu akan menambah selera ke fasik. Itu bahaya, makanya ini jelas. Waman jala sama al-fusat mesti isdad dan minal jaro adi ala dunub watas wisid taubah. Orang berkawan orang fasik pasti tambah berani melakukan dosa dan menunda foto. Waman desapane wong jala salungguh sapa man ma'solihina serta pira-pira saleh. Lan jenengan sing syukur ngaji ngaten iki miling-milingan hukum Allah Subhanahu wa taala. Wa fadzakir kita ngelingno kok innama anta nabo
Kita mau ngiling. Nah ngiling di bang pidato ora jelas materi ini sebenarnya ngaku kitab. Sengarang barokah wali, sopo sengarang wali Ibnu Hajar al Asqalani. Sengarang kitab ini gurune Zakaria nopo. Jadi alim-alimnya wong Mesir ini Syekhul Islam Zakaria. Niki gurune. Luwe alim gurune Zakaria Al-Ansori kada murid Ibnu Hajar al-Hitam. Dia kada murid sing aran Fathul Murid. Mulane ngaji ulama niku paling barokah, mergi sanate jelas. Saiki orang anjaran wong fase wong macam-macam dari bukti egaliter ya. Egaliter buahmu karuan nambah fase. Karena orang bisa ora usah ngono-ngononan. Ora bisa iki repot. Kancaran wong sapa wae bukti populis, bukti egaliter. Nah, kancaran wong tertutup wae iku eksklusif. Iwak bahasa politik. Para pangeran ora usah nganggo bahasa iku, tutuke mongkar nakir nganggo bahasa iku. Kepen para pangeran kok kancaran wong saleh ngene, kancaran wong fasik ngene kok malah nganggo. Lho kiai kok malah nganggo bahasa saiki. Gak boleh Gus kita hidup inklusif, kita harus fokus buahmu ulama ngomong-ngomong ngono. Wis ora usah ngomong politik ngomong ngono ya kepen. Pancen wajib tebar pesona, kuwi ada melok-melok apa. Kita harus nganggo terminologine ulama. Kancaran wong wedok malah pintu, kancaran caci cilik ya tambah katut main game. Nah kancaran fasik tambah wani mbok pengen. Kancaran wong alim barokah, kowe wong alim ora nggo kitab malor itu lho keren, kesane koyo wong alim. Terus tetep gaya apa? Wong malaikat delok eko dhuwur, kita dogo kitab wis sampe. Di malaikat itu nak nulis ora pati detail, sing detail itu pangeran. Malaikat itu ora pati detail. Oleh malaikat itu penak terus. Ngadepi malaikat itu penak. Masyhur. Ana malaikat. Malaikat itu ora tau suudon, dadi penak. Lan kok kula barang bisa wae catetane saya, terus go kitab ngalor gitu. Sampeyan tak critani, malaikat itu gawe kanjeng Nabi. Ya ta'aqabuna fikum malaikatun bil-laili wa malaikatun bin-nahar. Dadi malaikat niki sing tugas bengi. Saiki mulai teko, saiki jam berapa? Ini mulai teko, terus ora sampai aku ngaji. Ya ngaji. Niku Gusti. Jamaah Gus Pak pas ngaji apa kita apa iki? Nasi beribat. Ngaji. Ora tau sudan paham ta ora. Masuk ta ora seniman tapi maca buku-buku Indo ora usah. Nah, engko malaikate ape subuh itu terbang naik. Digenti malaikat sing apa sampai medeni kowe pas subuh. Niku malaikat mutakoki pangeran. Piye kowe ndelok kawulaku piye? Ketika saat datang mereka sholat, ketika saat pergi ya mereka sholat. Itu memperkara dekne medun pas ape do sholat maghrib. Pas dekne toto-toto ngesif ape munggah, ape do sholat subuh. Dekne ora iso lapor tengahne, tapi tengah-tengahne domino. Malaikat apian dadi wajadnahum yusallin wa taraknahum wa hum yusallin. Yusallin dadi wajadna apa? Sa'atena hum wa hum yusallun wa taraknahum wa hum yusallun. Niku pas kula teko nggih pas do sholat. Pas do sholat maghrib. Pas kalau terbang udah sholat subuh mana tuh laporan. Jadi malaikat itu gampang. Dia penak lah pokoknya. Mulai malaikat itu rawani ngisap wong masyhur dengan cerita-cerita. Ono wong fase. Ini fase kan. Nyewa wong loro. Itu nyewa tenan. Nyewa riswah. Riswah. Orang KPK ya. Sumpah. Kok iku aku nak mati ke kudu muni iki wong apik subuh yo bayar. Bareng mati tenan tanggane ra ono sing jane wong loro iku tok. Iku apa wong? Iya kok ono sing jane wong apik wong enak kali ra karuan. Singkat cerita wong iki ning kuburan wis sepuro wae pengiran. Mergo diseseni wong loro. Padahal sedih bayar. Mergo malaikat ditakoki wae pengiran. Piye kat malaikat? Ono sing nyangone wong apik wonten Gusti kali. Wis kono tok. Dene ra mikir iki. Nah, kenapa Allah melakukan itu padahal Allah berson itu bayar? Ini uniknya Allah sangat nabi. Berarti di Indonesia iman, nah kesaksian itu penting. Berarti di Indonesia iman, nah kesaksian itu penting. Dan kalau penting dengan bayaran pun tak lakoni. Jadi pengiran itu ya unik. Dari pengiran itu ya gampang. Jadi pengiran itu orang person, tapi orang kelakuan ini dia maklum. Kakok kalau misalnya politik kok tebar pesona itu dituruti pengiran. Lalah pengaruhnya juga gede mengingat tebar pesona itu dituruti pengiran. Mas pengiran nanti kaman kana yuridul ajilata ya ajalna lahu fiha ma nasya liman nurid sekarang dunia kakek.
Jadi malaikat itu ora tukang sudon kok sampean enggak gampang, malaikat itu gampang. Jadi aku bawa kitab malam itu, malaikat takut. Ini bagus, saya betul kitab malam itu. Wana teh nyerangkan barang demi ngaji, orang kok cerdas, tapi paham tuh orang. Terus hasilnya sausi ngaji outputnya piye, bangunnya seminar tapi tak pernah output barang. Orang tahu tak kok. Nah, ngaji Gus Pak tolong tahun produknya piye, hasilnya piye. Tambah soleh ta ora, iku narasumber kan. Malaikat ora tahu mikir itu ora tahu. Hasilnya piye bangunnya seminar tapi. Seminar. Wah, malaikat ora tahu seminar kok nulis bar ya wis. Mulane iki sementing maghrib jamaah, subuh jamaah kok laporan kula medun pas salat, pas kula naik. Lah padha kok sing malaikat subuh mulai setar. Kok nutupe asar wis toto-toto. Dadi akhire ya Gusti pas kula medun ya salat, pas munggah. Salat. Aman pokoke aman. Ya dadi semua malaikat ora tau takut ora tau. Lah kok takut piye? Misale kowe ning gone ganggutan terus wae wong udo, malaikat mlebu kan rawani. Aku tenang ya. Cuma repot, malaikat rakabe ora malaikat pencatat, malaikat adab wani lha iku. Wah, iku ora pantangan kan, malaikat adab ora ono pantangan. Malaikat rahmat ora ngudo wedi, duwe priyayi, malaikat priyayi. Malaikat adab wis gak priyayi, wis ono ndok dangdut terus. Tenang ae tetep ngontrol itu. Lah malaikat adab apa malaikat rahmat sing gak roh. Waman desapane wong jala salugo sapa man ma'solihina sertane boro-boro saleh mesti isdada mengko tambah sapa man robbatan yang seneng fitoatin dalem. Wong kumpul saleh terus suwe-suwe seneng kok. Sampeyan kumpul kula tetep minimal kepengin ngalim. Nah, misalnya mana kesampaian kepengin anak ya alim tetep lumayan. Kancaran wong alim kepengin ngalim, nek ora kesampaian kepengin anak ya. Karena ya jajal ke kancaran wong sugih, kancaran wong fasik. Ya tadi ada kompetisi ngrasakno berbagai jenis perempuan, berbagai jenis narkoba. Bahkan ketika ditantang kancane oplosan yang paling ekstrim, mereka terbangkitkan egonya karena kancane wani bertus. Aku wani bertus baik. Ini kan semua gara-gara pertemanan. Nggih, betul. Sampai ada ego tersulut kan gara-gara semuanya karena apa? Pertemanan. Harus jelas ya ini dawuh ulama-ulama riyen anggere wong kancaran wong fasik mesti nambahi wani ning pangeran. Paham ya? Istada minal jaroati alat dunum. Paman desa pada wong jala salugo sepeman ma'al ulama serta beberapa ulama istada mengko tambah sepeman minal ilmi sangi ilmu wal amal lan amal. Wal maqalatu tema qala ar-rabi'ata asyarata kang kaping 14. Iku an Hatim al-Asam saking Hatim al-Asam rahmatullahi alaihi anahu qala manidda arba'an bila arba'atin fadawahu mending ucap fadawahu kadibatu. Mante sapani wong iddaa iku nyangka sapa man, mengklaim cara bahasa Indonesia iku luwih plus. Mengklaim, mendakwahkan diri maknane mengklaim, mengaku bahwa dirinya seperti itu. Dia ngakoni arbaatan ing barang papat, minas sifat sing boro-boro sifat. Tapi bila arbaatin kelan tanpa barang papat minal adillati sing boro-boro bukti, dalil bukti. Orang yang mengklaim punya watak 4 tanpa diperkuat oleh bukti 4. Fadawahu mongko te klemane man dakwa iman iku kadibatun gugur. Fala tugalu mongko ora den tampa apa dakwa. Kama kala kaya dawuh sobat dun sebagian ulama min bahril khafif intakun farisan fakun ka'aliyin au takun syairan fakun kabdihan. Kullu man yad'i bimale safihi kadzabat syawahidul imtihan. Intakun lamun ana sira ku farisan kok tukang penunggang kuda. Kowe nak petarung sing cakap riyen faris mana ada petarung ya, karena dulu orang tarung itu pasti pakai kuda. Jadi tarung riyen luwih angel terus go pedang, ijek numpak napa? Kuda dan sasarannya sulit. Karena musuh itu pakai rompi gajah juga pakai helm-helm anti pedang. Jadi satu kesempatan nusuk musuh itu sulit sekali. Dan dulu yang punya keahlian itu percakapan itu Sayyidina Ali. Intaku namono sira ku farisan. Aku kan gak mbak kuda orang ketemu musuh jeblok sih. Jadi ora usah ngenteni di bacok. Lagi kudane negar wis tiba. Wis ra bakat saleh men. Keliru terus. Intaku namun ana sira ku farisan tukang naik kuda fakun mongko ana sira kali niku kaya Sayyidina Ali. Autakun utawa misale kepen ana sira sairan penyair fakun mongko ana sira kabiha di kaya Ibnu Hani. Di penyair terkenal di era itu.
Kulo mantis kabehane wong yadai kang ngeklaim sapa man bima kelan perkara laisa kang ora ana apa maiku fi ing daleman. Orang yang mengklaim dirinya seperti ini misalnya, padahal ndak kadzabat mongko gorono ing man. Kadzabat mongko gorono ing man apa syawa itu ini. Khani apa bukti-bukti ujian. Ya nanti akan diuji. Ana wong nek nyai pertama semangat, kok diuji mbek pangeran. Paling ra nganti 5 tahun wis ketok asli ini. Barno ra wis kok jatuh de. Wong nyayanya arep anggere wong disalah. Orang arep kuat suwe barno, kowe ora usah kepengin jatuh kok jatuh de barno ra wis. Gak arep kuat suwe. Abot gawa agama iku abot. Nak nuduh wong gampang, tapi gawa agama iku barno ra wis. Kaya wong ibu sugih blojo-blojo ning mall, kok bangkrut dhewe. Wis kok ribet. Paham ya? Ana wong sok ramah mbek bojo, mergo nutupi kebejatane, mergo ning jaba selingkuh ning omah ramah. Barno ra wis sesuk konangan. Oh, pangeran iku gampang. Barno wis kok diuji kadabat usyawahidul imtihan. Jadi orang mengklaim sesuatu yang dia ada dalam kapasitasnya, pasti nanti terbukti jatuh. Kalau bahasa saya ini nanti diuji oleh hukum sosial, pasti nanti konangan. Manid da'a hubbawahi walam yantahi an maharimillahi ta'ala faja'wahu gadi. Ini contoh 4 yang tentu ulama contohnya tentang takarruf ila Allah. Man desapane wong idda'a itu mengklaim sapa man. Mengklaim bahwa dirinya itu hubbawahi, mengklaim yang seneng Allah. Tapi walam nyantahi lan orang mendo sapa man, tidak mau mengakhiri sapa man an maharimillahi ta'ala saking pira-pira barang sing diharamno Allah ta'ala. Faja'wahu mongko te klemane man. Iku kisbun iku goroh, toka dibun goroh sami, kisbun dikuga dibun iku goroh. Orang yang mengklaim bahwa dirinya mencintai Allah, tapi akan ngelakoni barang haram, maka dia pasti pembohong. Lijaro ati krono wanine man ala kurbi himahu ing atase marek-mareki batas larangane Allah Ta'ala. Himan batas akhir sangka larangan Allah. Niku kados tengene hadis ala wa inna likulli malikin himan ala wa inna himahu himaha rimu. Setiap raja itu punya wilayah yang enggak boleh tersentuh, dan wilayah yang enggak boleh tersentuh dalam hukum Allah adalah batas-batas barang sing diharamno Allah Subhanahu wa taala. Jadi misalnya raja tertentu kan punya wilayah enggak boleh dimasuki orang lain. Lah Allah juga punya wilayah yang hambanya enggak boleh masuk wilayah itu. Disebut wilayah haram. Ala wa inna likulli malikin himan wa inna himallahi maha maha. Waman tesapane wong idda'a iku ngeklaim sapa man hubban nabi ing seneng kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Tapi wakariha tapi ora seneng sapa man al fuqara ing grobong fakir, ora seneng kanjeng wong fakir, ribet. Wal masakin kanjeng wong miskin. Nah, kowe ora perlu kanjeng wong miskin, kan wis miskin dhewe. Dadi ora perlu. Aku seneng Nabi kudu kanjeng wong fakir, wis ora perlu kan. Wis kamu membawa fakir sudah kemana mana. Kayak turu ya be fakir, atus ya be fakir. Lah sapa kok yo kowe dhewe. Paham, dadi luwih penak napa? Luwih napa? Atus kula ngoten. Kan wong kudu kancanan ulama. Kula penak ra perlu kancanan ulama dhewe ngono ae dadi penak. Kayak kancanan. Dadi kok kowe barang wis penak. Kancanan wong fakir. Mun fakir piambak Gus. Ya wis awake kancani dhewe wis menapa kancanan wong napa? Fakir. Man te sapane wong idda iku ngeklaim sapa man hubban nabi ing seneng kanjeng Nabi alaihi salatu wasallam. Wakari lan ora seneng sapa man. Kari kaya gedeng ora seneng al fuqara ing grobong fakir wal masakin. Pada wau mongko te klaim man buka dipun. Kali anahum qur'an satune fakir dan masakin ahbab iku grobong kesayangane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saiki akeh wong rawani kancanan melarat mergo piye bulet. Nah tapi nek kowe ora perlu mergo semarat dhewe Mas penak lah. Wa man samane wong idda'i ngeklaim sapa man kubal jannati ing seneng swarga. Tapi walam yatasaddaq lan ora gelem sedekah sapa man. Bima lan perkara daya saro kang dadi gampang apa malah ketiman. Pada wa mongko teklemane man berarti pun. Wong muni seneng swarga ora tau sedekah. Sedekah ora kudu akeh Kang. Mata ya saro lahu yang gampang saja bagi dia. Misalnya ke dosen gajimu 4 juta, sanggep yang tiap gajian 200 hilang. Ora sing kowe pekerja pabrik gajimu 1.200.000 tiap bulan anggap ae sing 20.000 ilang wae pangeran. Tapi konsisten. Maka ya sarolah. Insyaallah itu tetap swarga. Kenapa saya katakan konsisten? Barokahnya konsisten istiqomah tadi. Nah, lama-lama sedekah itu jadi kebutuhan, apa? Jadi kebutuhan. Dan itu jadi mudah sekali karena lama-lama spontan. Ya, pokoknya sedekah itu gampang bima ya sarolah, napa? Bima ya sarolah. Wa man desapane wong idda'a iku ngeklaim sapa man khaufan nari. Ada orang mengklaim kalau dirinya itu takut neraka.
Tapi walam yantahi lan ora mendoso peman anid dulu bisa ngempiro dosa. Orang bilang takut neraka, tapi kelakuannya menduruso. Pada awal gunung kota wiklemane man buka tikun mesti kok. Sarwan wedi neraka kok amen nglakoni barang sing dadi pengantar ke neraka. Iku sarap. Kala dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam dawuh puji batin naru bisyahwat. Puji bat dan tutupi apa anarun neraka bisyahwati lan pira-pira syahwat. Wa hujibat lan den tutupi apa jannatu swarga bil makarihi lan barang-barang sing nyenengno. Artinya gini, neraka itu dimulai dari kita melakukan banyak syahwat. Swarga itu dimulai atau dapat didapatkan dari sesuatu yang tidak kita senangi. Ninggal zina ora seneng kudu ninggal zina. Salat subuh kowe ora seneng kudu salat subuh. Ngalah mbek tangga ora seneng kowe kudu ngalah. Wal kadhiminal ghaidha harus jangan ngendhalekno emosi. Jadi semuanya itu tidak menyenangkan. Jadi barang-barang sing mara swarga semuanya tidak menyenangkan. Tapi kok awal ge mlebu napa? Swarga. Terus mulang ikhlas itu kan gak nyeneng. Nah, pidato ngono ora untuk nyeneng. Iya, piye-piye swarga iku sing rapati nyeneng napa? Yo wis. Ya sik pangeran kersane lakoni ae. Perwang riwayat nang hadis sahih Bukhari, Imam Bukhari dan Muslim dan Muslim anak biurata sange Abu Hurairah. Wa hadza utawi iki ku min jawami kalimi iku setengah sangking kata konkret jamak itu kata yang mencakup semua afrodnya. Semua jadi jamak ngeten dalam bahasa Arab. Rasulullah itu nak ngendikan sesuatu yang terkait itu pasti tercakup. Ini jenis jamul kalim. Jadi Nabi dawe simpel tapi telah mencakup semua yang dibutuhkan dalam dawe itu. Jadi sasarannya kesampaian kabeh jenis jamul kalim. Makanya uti itu bil jamul kalim. Aku itu Nabi sing ditakdir sesuatu yang detail, yang jelimet. Aku iso nyampe. Maksudnya iso ngibarat, iso nembungno, iso nerangno. Kita misyawati ing dalam nerang min jawami kalimi iki setengah sangi jamiul kalim. Ini pokoknya mau kalam sing jamek, manane kalam sing mencakup semua yang dibutuhkan. Kita misyawati ing dalam pira-pira syahwat. Maidu wa fil haddi lan ing dalam dukung cara ki kuna manane gegere iku dukung ala taati ing atase barang-barang taat. Fakaan nabi mongko kaya sedune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa Nabi la yusallu ilal jannah illa birtika bil masyaqqah. La yusallu ora iso den tumekakno apa ilal jannati maring swarga. Illa birtika bil masyaqqati kecuali kelawan nglakoni pira-pira barang sing repot. Nggih pertama sesuai nggih baik-baik saja. Pokoke mlebu swarga iku kudu nglakoni barang-barang sing repot. Tapi tentu itu pertama saya ulang lagi. Nanti kalau sudah jiwanya benar, nafsunya sudah benar, maka itu jadi indah sekali. Wala ilan nari lan ora maring neraka apa ila bitaati syahwati kecuali lawan nglakoni pira-pira syahwat. Jadi pengantar surga adalah irtika bil masyaqqah, pengantar neraka adalah taatis syahwat, selalu melakukan syahwat. Enten kula terangno nggih. Nabi ku bayangno iku swarga iku kaya ning dhuwur. Jadi swarga ning dhuwur kan. Enggak bae dhuwur gunung. Neraka iku jurang. Kira-kira mlebu jurang ngambek tok dhuwur gunung gampang sih. Nyemplung jurang. Mulane kiai-kiai kuno zaman Wali Songo nak darani mlebu neraka iku glundung ning neraka. Mergo mlebu neraka ora perlu ikhtiar. Angger kowe sing pinggire ben karek glundung ngono ae wae. Gampang. Lah kenapa kok glundung kula bolak-balik nerangno riyen zaman awal-awal kula ngaji teng mriki. Bengko kok eling tapi ra ngarah eling utawa ngarah bakat lali. Kali ku ya apik njen menungso kok ora oleh napa? Di wong nak neraka ben tak warai. Dadi kita contohna iki rasa jajal ben rasa mlebu. Gulu itu dicancang ning kene ngeten. Wajah al-kan tengene surat Yasin seperti ini. Yasin wajah alam min ijim satau min khalfim satan fa terus wajah alam min baini ijim satau min khalfim satan senam fa mulai sunu boten boten jadi fa hum milan atqani fa hum mukmahun itu. Yasin mosok kudu terus Al-Qur'an lagi tanzila mari ahli lomba. Napa piye? Piye kan kowe ora tau Yasinan. Oke, apa? Mustafa meneh, kowe sos. Ben ketok hafid to. Ben paling gak iso bodoni ngomong nak kowe kafe, tapi ora usah tenanan. Piye ayate piye? Nak urut iki. Ayo urut lah wis urut lah. Banter kan bedoro nek apa Yasin. Terus
Lha iku sing penting apa? Itu berapa? Jangan ben sadar. Waja'alna baina sadda wa min khalfi sadda fasiran fa hum ora iku. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan ay fa ilal atqan fa hum mukhlaqun. Dadi nek rokok ngene lho, tak praktekno. Tapi kowe sampeyan ora usah praktek ya. Ngene lho, wong e kenekno. Lho ngeten lho. Terus ngeten. Lha niki dicancang ngeten. Dadi wis pokoke ngono kabare yo. Akhire wong buder, mergo ditekok. Dadi dengkule iku ning dagu ning janggut. Ngeten, ngene kan dengkule dagu. Umum dicacang ngeten. Akhire kan buder, terus dicancang iki. Dadi wis bar dicancang ngono terus didakok ning tebing. Neraka posisine wis miring. Miring, wah miring banget. Ya sampean delok ya. Ya wis karek gluduk-gluduk. Malah nek cara ngono iku mlebu swarga, mlebu neraka iku gluduk. Mergo wong wis posisi kaya bal. Neng kemiringan sing 360 menawa wis pokoke wis miring banget. Swarga cek munggah. Munggah nak wong nggawa donya akeh, nggawa dosa akeh, iku mbebani. Kira-kira berat badanmu mbek dosamu akeh. Ya jawab. Akeh dosamu. Mulane istilah Kanjeng Nabi congke nek ape munggah swarga beban ning donya iku lereni. Perkarane ki nek nggo beban akeh, tukang ngrasani wong, tukang hoax, tukang mitnah wong, wah iku bebane wakah. Iku kudu dilereni. Munggah. Mulane istilah Quran fala tatahamal aku dalam munggah kowe kabeh mesti ngalami munggah dalam lereng gunung sing terjal sing munggah. Wa ma adroka mal aqaba. Lah carane piye kowe iso solusi munggah aqaba? Kowe ning dunya kudu fakku rokobah, bebasno budak. Lah saiki ora ana budak. Ya minimal nek ora ana budak, misale kowe dadi kiai bebasno santrimu, cuman mbok kongkon ae nganti ra kok ngurusi keluargane men mbok kongkon ae. Kowe dhe anak ya ngono. Anak nak duwe keluarga ya wis ben ora maslahat ya ben ora sampean mbok celuk. Gak nili pake lali tapi gak nili ibuke lali tapi bocah bapak kecangkeman. Ben ora wis penting maslahat ya cocok. Artinya bebasno wong liya sesuai nglakoni maslahate masing. Kecuali ra maslahat ya terpaksa ditinggal. Ya maslahat wis faktur rokobah tinggal. Au it'amun fi yaumin dimasuka. Atau kamu zaman di dunia punya orientasi ngekei mangan wong liya, nyukupi wong liya. Cek wong yatim, cek wong miskin. Itu satu-satunya cara supaya bisa melintasi napa? Nak carane glundung pangeran ra maringi cara. Wis gampang. Ya, perkembare glundung wae kan gak butuh teknis to. Gak perlu panduan teknis itu nang glundung. Wis ora carane glundung. Iku teknis. Mulane uneke pangeran. Dadi Allah iku ra maringi cara mlebu neraka mergo gampang. Lah biasane iku milih sing gampang, iku berarti sampe milih sing gampang yo. Mlebu neraka mlebu swarga gampang ndi? Kodho ngene. Mulane istilah neraka iku seperti wa kuntum ala syafa hufratin minan nas. Sebagian ayat ala syafa jurufin harin. Jadi neraka wis posisine wis kemiringannya luar biasa. Lah kowe iku wis ning pinggire pas. Jadi karek sithik wis glundung. Ambek swarga kowe ning ijek ning kaki gununge ora munggah. Ora munggah ke nggo beban. Dosamu sak bego-bego. Ya wis lah kok ora bego sitok kang pirang-pirang. Dicancang. Disebut walayah miluna asqalahum wa asqalam ma asqalihim. Dadi nggowo beban. Bebane ora bebanan tok, bebane wong sing mbok sesatno kowe. Tapi mbok sesatno kan akeh. Nah dukung si A wong liya mbok dukung. Padahal mbok dukung kadang wong fasik. Iku walayah miluna asqalam hum was walayah miluna asqalahum wa asqalam ma asqal. Serempet. Ya dosane wong liya mbok tanggung. Iku disebut wa min auzaril ladina yudilluna hum bi ghairi ilm. Dosane wong sing mbok sesatno ya mbok tanggung. Mari kula suwun jenengan sing seneng ngaji, tetep ngaji barokah. Barokah ngaji kan ilmune sanate musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kitabe jelas, gurune jelas. Sehingga insyaallah fatwa-fatwane mboten sesat menyen. Kalau kowe fokus nggone berita-berita sing rame ning TV, iku ora dadekno ridorane pangeran. Atau fokus golek sesuatu sing dadekno ridane pangeran. Kancanan wong sugih mari ngene, kancanan wong larat mari ngene, kancanan wong saleh malah menribut anu tema ning TV. Berarti ki didikte ambek jurnalistik. Wong Islam iku kudune didikte ambek hukume Allah Subhanahu wa taala. Wong
Islam kok dididik breaking news. Lu cak kok goblok era kamu kadang yo dosen kadang yo kiai. Kalau nanti saya sering ditamu kiai, Gus berita kok lebih ngaten. Iku kiai kok didikte breaking news. Pela kiai didikte hukumnya Allah Subhanahu. Astagfirullah wis kliwat. Wong kiai kok didikte berita ning TV kadang yo dosen kadang profesor, tapi urip dintekno nggo berita ning TV. Nek kawulane Allah urip entekno carane golek ridane Allah Subhanahu. Ora ora diomongno yo ora paham. Ajane ngomongno yo isin, ngono wae kok yo nerangno. Nek ora diterangno yo ora paham. Ketoke ora boyo tenan ketoke. Ketoke yo asli oleh ora paham tuh. Asli apa ibu? Asli. Yo jujur pun. Ya, dadi mlebu neraka gampang di swarga. Mana wong kuno iku pinter nak darane iku glundung ning. Iku posisi iku wis fa ya ilal asqan bahum muqamahun. Dadi dengkolem dicuancang, ditemplekno napa? Janggut, tanganan ditancang dakok mburi. Napa iki? Ban jidok. Ya wis bunder. Bunder ning gone daerah neraka sing kemiringane wis karek glundung. Dadi ra perlu malaikat nyaduk ra usah. Delok tok. Terus kok cebloke ngenteni 70 tahun lagi dong iso. Wah, iku wis munggahe wis iso bayang. Barang sing diceblokno neraka iku ing isor ngenteni 70 tahun. Iso munggah. Wah, gak fadhole Allah wis. Mlebu neraka kecemplunge ngenteni. Dadi kowe wis wing-winge wis antuk sawan. Lah kok munggah iki. Lah iku nak wong sing saleh-saleh koyo kowe iku nerakane iku sing nyemek-nyemek doh-doh ku nyemek-nyemek. Iku pas nyemplung wis ketemangsan. Lah iku saya kowe golek temangsangan iku. Tapi agar sering sedekah iku ono sing dadekne kowe temangsan. Golek makome golek temangsangan. Ya engko nek wong kafir, wong munafik ning neraka kabeh sing sabina korifan sing 70 apa kedalaman 70 tahun mau kowe sing temang. Lah iku malaikat akan nyafaati goleki kawulaku angger sing temangsan berarti duwe. Terus rodok gampang lah. Mergo cek do temangsan. Pokoknya nak kedalamane 2 meter kan cek ketok. Lho iki ono cak kriting. Iki ono Mustafa lagi. Lucu kok ono neraka. Ya ora wajar asine. Utawa ngene kan. Kusuk kok sebelum neraka iki. Ojo ngurus rasane ya. Mantap. Lah yo baru kaya kusuk makane temangsang. Dadi kayak kudu jawab baru kaya kusuk makane apa? Temangsang. Nah, iku terus dicukupi. Nah, jadi orang sing doh-doh iku kira-kira yo nyemek-nyemek. Ana sing neraka iku mau duna kabeh. Dadi ning neraka ora nganti mata kakine ora nganti kelep. Ya mau mergo imane tenanan, saleh tenanan, oleh niat dadi wong saleh ku tenanan. Cuma kegawa zaman tetep mamen rodok maksiat. Lah iku sebenarnya nyemek-nyemek. Lah iku cek gampang raine cek gitu. Neraka ono kok cicrat to. Terus aku liwat cek ro iki. Iku cek iso diurus ya napa? Cek iso diurus. Surat pembebasane cek iso. Tapi nek wis sabina korifan sing kedalamane 70. Kiyaine sing ngurus ora wani. Mesti wedi ra iso balik lagi. Oh, tak jamin sing ngurus wae ora wani. Lan ora usah mlebu sing jenis iku, paham nggih? Insyaallah mboten niku jate wong munafik, innal munafiqina fi darkil asfalina. Lan ora usah munafik. Faka anahu mongko kaya-kaya sedune Nabi ku dawuh la yusollu satruse paman mongko sapane wong toroko. Iku wis buka sapa manton nyuwak sapa manal hijab hijab. Sajane antara neraka dan kita itu ada hijab dan hijab itu masih tertutup. Harusnya dibiarkan tertutup, rasa mbok suwek, malah mbok suwek. Dengan melakukan syahwat, berarti nyuwek hijab, malah dakola berarti mancing sapa. Mangko Allah gak jane neraka ditutupi mbek pangeran. Malah mbok suwek, blusuk. Dewe. Jadi batas itu artinya ono, malah mbok suwek. Dewe udah ada akhirnya guling-guling mam. Alhamdulillah
Alhamdulillah. Wa ridho Alhamdulillah, alhamdulillah, wa ridho